Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfiru robakum kana goparo wayur sirli sama alaikum mitroro. Astaghfiru robakum kana goparo wayur sirli sama alaikum mitroro. Astaghfiru robakum kana goparo wayur sirli sama alaikum mitroro. Astaghfiru robakum kana goparo wayur sirli sama alaikum mitroro. Alaikum mitroro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah adewe di bulan Ramadan iki diparengi kesehatan jasmani lan rohani, diparengi cek nikmate bulan Ramadan sing di bulan iki bulan 1000 bulan. Bulan sing akeh berkah, tapi sayange akeh wong sing ora ngerti bulan berkah iku tambah tumindak sing rak bener. Kaya uyut, kaya Udin Botak. Jadi untuk informasi aku ditugaske Bang Reko kon mantau sekitar kampung gunung dhuwur gunung iki. Karena uyut iku arep nyolong bayi. Lan untuk sekadar bayi sing dicolong. Jadi ternak-ternak warga iku cek sering dimanfaatkan oleh uyut iku piye carane iso dijikuki. Jadi memang keperluan dhewe iku ngadangi piye tata cara dhewe ngadangi sampai ora sampai kejadian. Jadi karo subscriber kabeh tau ucapke suwun sing wis subscribe asisten Bang Re, channel itu Rimba, channel King Sultan, channel Gudang Madu. Sing wis subscribe tau ucapke suwun beribu-ribu terima kasih. Sing urung subscribe mugi-mugi iso subscribe lan diparingi rezeki sing akeh, diparingi kesehatan. Karena subscribe iku wakeh gunane, wakeh artine. Kanggo berkelanjutane video adewe petuk. Jadi memang iki kali gede kene iki. Iki aliran kok gunung. Jadi memang ning dhuwur iki ana perkampungan sing ora sepiro akeh omahe, tapi wargae alhamdulillah jenenge wong kampung wakeh anak, wakeh rezeki. Jadi monggo adewe marengi masyarakat kene kon ngewanti-wanti, hati-hati nggo njaga bayi-bayine, njaga bondo-bondone, karena dhewe iku duwe kewajiban ngingetke karo masyarakat kene iki. Dalan iki munggah ekstrim iki dulur-dulur. Karena masyarakat kene iki diadose neng kali. Konsumsi banyu kali, tapi alhamdulillah karena banyune sehat, banyu gunung dadi rak ngaruh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Memang bulan suci Ramadan iku nek adewe isi
karo bersalawat, isi karo wirid-wiritan, iku pahalane dilipat gandakan. Ning kene lah nikmate bulan Ramadan iki, dhewe siji maca ayat Quran iku wakeh intuke. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Jadi alhamdulillah karo subscriber sing diingi omongnya aku iku kena gendam. Emang tak rosok keku ono kolone aku iki mumet rak karuan peteng pendeloan lali seketika. Jadi aku ra ingin topo-opo. Uduk kepengenku ngelalek ke Madatuk, Matomblo. Uduk. Tapi memang lali tenan subscriber. Jadi perasaanku iku emang aku rak kenal karo Madatuk, Matomblo. Terus teko-teko kaya Uyut, kaya Udin Botak. Jadi seakan-akan anggitku aku wis kenal piye. Jadi emang bingung nyeritake kejadian iki. Apakah tenan iku Madatuk apa iki Uyut, aku ora iso mbedake. Jadi karo subscriber kabeh aku njaluk doane saakeh-akehe, mugi-mugi aku selalu dilindungi karo Gusti Allah, diparingi nikmat sing ora pernah putus. Karena nikmat iku sing ora ente iku nikmat berkah, nikmat sing ora ono pojokane, ora ono hitung-hitungane. Jadi astagfirullahaladzim. Kenapa kau ada di sini? Hah? Uyut ndi? Kau jangan nanya orang yang tidak ada di sini. Justru aku bertanya kau, kenapa kau ada di sini? Hah? Aku memang sengaja mrene, Den. Aku mrene iki arep nggagalke kepengenmu nyulik-nyulik cacah bayi neng kene. Wis lah sing wis, nggak usah diulangi sing ora bener iku. Jala Seta yang ingin mengadakan ritual malam bulan purnama ini adalah biung kau. Maksud biung piye lho, Den? Aku bingung dadine. Inilah kalau kau ikut bersama Mak Datu, maka ikut bersama kami, ikut bersama biung. Kau ini nanti malam bulan purnama, Jala Seta. Sampai niki sering ngomong biung lampir. Iku rak mungkin, Den. Aku rak mungkin duwe biung mak lampir sing jahat elek kaya ngono, rak mungkin. Kau biung, kau sendiri, kau hina kau ini. Emang udah biungku piye? Gimana kau sehat kau nih? Hah? Emang kayak udah biungku, Den. Nek biungku iku pasti ajarannya apik. Ngajari anak sing benar. Kalau biung sampai tahu kelakuan kau seperti ini, hah? Mati kau, tahu kau? Omong kayak karo biung tak cabut enggak sih? Oh, kau sudah mulai berani, Jala Seta, hah? Kau sudah mulai berani kau. Aku jengkel wes ngurungone. Biung. Enggak mungkin aku duwe biung lampir. Lawan kau sekarang ya? Ya udah masalah ngelawan ya. Karena memang aku udah anaknya lampir. Ini kok, wah kau ya. Wah.
Ya. Jadi iki kepengenmu ya. Makanya ikut bersama kami. Orang mungkin. Nanti malam bulan purnama nanti kita akan mengadakan ritual. Orang mungkin deh. Di saat itulah biung kita, biung kau juga akan memberikan kekuatan kepada kita. Rugi besar bila kau tidak ikut. Kekuatan itu Gusti Allah. Malam berikut jin berbentuk manusia. Terus apa lagi? Nek bener-bener deh manungsa sing apik, ora mungkin ngedidik wong iku sing ra bener. Numbalke bayi-bayi, iku setan iku. Kau ini sudah melupakan jasa dari biung. Hah? Sudah banyak ilmu kesaktian yang diberikan biung kepada kau. Ini balasan kau. Hah? Ini balasan kau. Orang pernah biung lampir iku omongnya ngekei aku ilmu. Makanya kau jangan ikut Matomblo. Jangan ikut Madatu, jangan ikut Wacaber, serta Jakabaya. Orang mungkin. Kau. Aku rak mungkin ninggal ke spiritual karena spiritual iku sing ngomong aku gawe dalan sing bener. Bang Udin, nggak bener. Ora bener. Oh. Anak wong dijikuk nggo tumbal apa iku apik. Nek bayangke iku anakmu, Den. Itu buat biung kita. Jangan seta. Ngopo ora anake dhewe sing gawe tumbal? Jangan seta. Biung kita ini sejenis orang lelembut. Hah? Tidak mungkin dia punya anak. Yang ngerti lelembut, ngopo dianggap sesembahan? Kita mengambil kesaktiannya. Tahu kau? Jaluk kesaktian karo Gusti Allah. Ilmu sak kabeh ning dunia iku. Kau ini ngomong terus kau ini. Kok sampean iki gawe aku marah dadine? Aku lebih marah daripada kau. Kalau ngeliat kau seperti ini. Hah? Wes omongke karo lampir sing bener urepe. Nek ora bener tak cabut ndas sing. Mana Madatu, Mama Tombro? Mana? Dek lagi ono ning omah. Lagi ono santri. Lagi ono perlu. Santri. Kenapa kau ada di sini? Aku sengaja arep neng kampung kene, arep nyerangke bahwa hati-hati masalah bayi. Sudah telat kau. Semua bayi-bayi itu sudah ada di tangan kami. Tahu kau? Balik telat nih. Kau datang. Balik nih. Balik nih. Iki balik nih. Setan sampean iki. Iki balik nih kue. Hah? Balik nih kue. Balik nih. Pas kue tak patenin kau. Nek anakmu dijikuk wong kanggo tumbal sajen, kira-kira seneng ora ati? Jelas gak senang, kenapa? Yo ngapa kowe njikuk anake wong? Ya ini bukan anakku. Jadi subscriber karena udah anake Mang Udin iki sak gelem-geleme. Tapi nek ditukar ke anak ikon korban ora gelem. Jadi wong kaya ngene iki emang ora perlu diampura ngene iki. Kau bukan Tuhan, ah? Kau manusia biasa. Sama seperti Bang Udin. Tapi golek dalan sing bener, Den. Bukan kau yang Bang Udin perlukan untuk mohon maaf kepada. Tapi Allah, bukan kau. Tahu kau? Tapi nek dosane manungsa karo manungsa njaluk ngapurane. Wah, kau ini ngomong. Sampai kok gawe aku marah. Kurang ajar kau jalan saya. Hah? Kurang ajar kau. Kurang ajar kau. Diomongi sampean ngeyel. Ngeyel. Kon bener tambahan urip arep dadi apa sampean? Aku banyak orang ngerti omongan kowe iki. Emang bingung. Tapi minimal nek adewe wedhus, dadi wedhus sing apik. Nek dadi pitik sing apik. Aja wong kaya ngene, wong wedhus garep dadi pitik, ya ora ngerti, ora nyambung. Berarti aku sudah nyambung sekarang jalan saya. Kau ini pura-pura ingin ke tempat warga. Jangan-jangan kau ini disuruh Mak Datu sama Mak Tomblo ini mencuri hewan ternak warga kau ini. Karena sampean lah sing jikui ternak-ternak warga Jadi itu. kau menghasut kami. Jangan-jangan kau inilah pencuri. Wah fitnah sampean iku. Enak Sebab tenan aku dengar kami tidak pernah mengambil hewan yang namanya sapi warga. Tapi sapi warga ada yang hilang. Berarti kau ini. Nah, delok wong kaya ngene iki muter balik fakta. Kau ini. Dek sing jiko karo uyut nempoke aku. Aku nggo apa, Den? Ya kenapa kau sendiri nyelinap seperti ini? Biasanya kau bersama Mak Datu, Mak Tomblo, Wacaber. Karena memang aku diutus karo Bang Re kalau ngomongi masyarakat ngekei woro-woro
Urusane masalah peliharaan karo anak-anake. Kon jogo sak bener-bener. Bang Udin bisa ngebaca pikiran kau itu. Nggak mungkin Bang Rey menyuruh kau berjalan sendiri seperti ini. Kau ini disuruh Mak Datu sama Tombok untuk mencuri hewan warga paling. Oh, iki lah jadi subscriber. Fitnah itu lebih kejam kok pembunuhan. Fitnah apa? Fitnah. Pergi sana kau. Ora, ojo ning kampung Udin. Ojo ganggu masyarakat kene iki. Sampai nih kira iso diomongi, makin tua makin ngeyel. Kenapa? Makanya kalau kau nggak senang dengan suara tawa Bang Udin, pergi dari kampung ini. Kampung ini sudah menjadi wilayah kami, tahu kau? Sudah menjadi kekuasaan kami. Jadi masyarakat kene ngumpul ke duit kanggo sampean. Ya udah pasti. Setiap panen jagung mereka akan store. Melas Den. Petani saiki kintuke titik. Melas apa? Pupuk mahal, obat mahal, bibit mahal, ngedol murah. Kok sampai iso wani jikui karo petani? Bang Udin nggak pernah merasa beli bibit, beli pupuk. Bang Udin pokoknya jarang panen datang nerima duit. Bang Udin nggak pernah mikirkan. Ngopo ora kepikir kok sampean wae sing ngebon, sing nandur, ojo njikuk teh masyarakat. Ngopo sampean rak pikiran merono? Kenapa harus mikirkan yang susah-susah? Sekarang ini pikirkan yang enak-enak. Jelas. Makanya kau ajak ikut kami. Urusan aku mau nek sing koyo ngono iku. Oh. Mo. Iya, tapi nyolong mo klub. Wah iki sing rak bener iki. Dek sing nyolong nempoke wong. Bukan jelas eta. Ku dengar masyarakat kemarin lusa ada yang kehilangan sapi. Sedangkan grup kami, gerombolan kami tidak pernah mengganggu namanya hewan ternak sapi. Terus apa sing jiko? Jelas-jelas kau ini. Wah, iki wis nemen sing koyo ngene iki. Buat kalian modal untuk acara lebaran nanti. Dari mana kalian duit? Masalah lebaran iku kemenangan, Dir. Masalah duit biaya iku cuma formalitas doang. Ben ra ono duit tapi hati seneng. Jelas eta. Menang itu buat bagi orang berpuasa. Puasa aku. Ngenyek wong iki aneh wae. Ngopo urip ora poso? Sudahlah, jangan. Ini kok poso ya? Sampai. Hebat sampean. Enak kita bertarung di sini. Mati lempar ke sungai. Oh, jadi sing mati gua ning banyu. Lempar. Sampai sing tak gua. Kurang ajar kok. Kurang ajar kok. Tan sampean. Di saat aku lengah, kau menyerang aku. Yang jelas pasti ku lempar ke sungai adalah kau hari ini. Oh, aduh, Din. Burung ono apa-apa. Satu, Mak Datu sudah sekarat. Iku gara-gara sampean. Loh, kok sampean fitnah aku? Sing ngegendam aku. Rombong-rombonganmu lampir iku lah sing gawe sampai aku lali karo baturku dhewe. Kan enak. Tapi kau enak ikut bersama kami. Enak ndi? Uang banyak. Urip ora pernah ngerti duit. Sing tak ngerti ku ibadah. Ibadah. Iya. Ibadah model apa yang kau lakukan? Ibadah macam kurang ajar kau. Ini angin gelang-gelang. Biung, bantu biung. Setan sampai. Bangun. Bangun. Hebat sampean. Sudah kukatakan, nanti malam bulan purnama, kekuatan kami akan bertambah dari biung. Jadi subscriber kabeh memang rombongan preman iki bulan purnama iki arep nganakne sajen bayi. Memang kekuatan iki iso nggo nambah kesaktanan wong-wong sing macam-macam kaya ngene iki. Jadi memang adewe kudu ekstra hati-hati, ekstra berpikir adewe supaya ngebenerke wong. Ih, kok wong terus sekali.
Wah, baik Jelseta. Kalau kau tidak bisa, kami ajak baik-baik lagi. Hah? Sekarang sudah habis kesabaran Bang Udin. Wong harus sing ngono iki. Ora iso dinengke wong kaya ngene iki. Baik. Apa yang kau akan lakukan? Akan ku laden. Gunakan, keluarkan semua ilmu kemampuan. Ayo, keluarkan. Barang bener iki. Urung purnama wis koyo ngene wong. Tunggu besok kau. Malam purnama nanti kekuatan kami akan bertambah. Bila kau bertemu aku Kekuatan besok, sejati niku kok Gusti Allah. tunjukkan. Jin setan niku. Ilmu gelang-gelang. Mau kemana kau? Jangan lari kau. Sapa sing arep melayu? Tidak akan ku lepaskan kau sore ini. Hah? Aku ora mungkin lunga kok sampe. Biar kamu tidak susah-susah lagi. Biar kau dapat giliran seperti Madatu. Hah? Maksudmu enak tenan sampean. Bisa gawe aku koyo Madato. Iya. Setelah kau kulempar ke sungai, giliran Matombo, Wajaber, serta Kijak Kebaya, serta spiritual Bang Rey yang lain. Bahkan Bang Rey juga akan kami lempar. Emang wong-wong koyo ngene iki ra iso dinengke. Dimelas ora ngerti melas. Deman ra ngerti deman. Udah perlu kau kasihani aku. Keluarkan semua kemampuan kau. Dia Kurang ajar. dimelas ra ngerti melas sampean iki. Boleh juga. Boleh juga kemampuan pusaka kau. Hah? Tapi sayang, itu belum berarti apa-apa buat kami. Oh, beneran sampean yo. Sekarang, terimalah pembalasan dari aku. Hop hop. Hai kamu, keluar kemampuan kita. Kita buktikan sore ini siapa yang unggul di antara kita. Hah? Ayo. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Awang. Apa yang kau baca? Hah? Apa yang kau baca? Hah? Allah. Panas. Sholli Panas. ala Sayyidina Muhammad. Wa ala ali Sayyidina. Ya. Kamu tidak tahu ya? Ya. Ya. Boleh juga. Boleh juga. Boleh juga. Pusaka kau. Hah? Jadi harap sadar apa ora sampean. Bagaimana? Pusaka itu Bang Udin ambil, kita jual saja. Apa-apa ketakerane duwe sampean iki. Kenapa? Kabeh iku ora iso diitung karo duit. Senjata itu, pusaka itu bahaya bila kau gunakan kepada masyarakat orang-orang biasa. Ora mungkin tak gunakake kanggo masyarakat. Pusaka itu perlu warengan, tahu kau? Dari mana kau memberikan warengan buat pusaka kau itu? Warengan iki emang Madatuk sing ngukoke. Nggo warengane. Madatuk gak punya duit. Jek ono subscriber sing melas ngekeki kanggo dhek. Siapa? Hah? Siapa mau ngasih? Enggak cuman maksa njikuk tek wong.
adewe memang bener lebih apik ngekei daripada dikei, tapi lebih apik dikei daripada njlepeh jiko tek bondoni wong. Dengar Bu Jal Seta ya. Dari ucapan kau tadi bisa kuserap. Beli warengan untuk pusaka kau saja. Dia harus mengemis kepada saudara-saudaranya. Tapi lebih baik adewe ngemes daripada jiko bondoni wong. Apalagi untuk menjamin kehidupan kau ke depan. Mending kau ikut kami. Masalah urip iku Gusti Allah sing nentuke, Den. Udah sampean. Kalau sore ini nyawa kau ada di tangan ini. Maksudmu apa? Sore ini kau akan kulempar ke sungai. Wah, sampai. Wong kok ampun tenan. Tunggu Jal Seta. Tunggu kau. Tunggu kau. Tunggu. Awas kau. Jadi karo subscriber kabeh tak ucapke alhamdulillah adewe iso ngusir Udin Botak mau ke lingkungan masyarakat kene. Memang urusan yang ngurusi Udin karo Uyut lan sak peninggalan iku enggak cuman etok-etok. Apa neh iki karena sedelok neh mak lampir bulan purnama mengko arep nganokke sajen jebang bayi lan iku koyoke para preman-preman iku nambah kekuatannya. Jadi adewe cuman iso piye carane gagalke acara purnamaan sing nggo sajen bayi. Karena iku suatu kerjaan sing sirik, bersekutu dengan iblis iku dilarang dalam agama. Jadi karo subscriber kabeh tak ucapke mungkin saprene ade petuk. Aku Jalak Seta jaluk ngapura nih mbok ana salah lapat lan ucapku tak omong assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli wa sholli ala